Wis ngene iki, alhamdulillah riyaya besaran jek dikeki rezeki teko maesan. Hehe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan iki cerita ya. Salah siji teko pembeli maesan iki mau takon aku, "Mas, kok wis gak tau ngonten ambek Cak Ukil?" Tak jawab ae, "Niku Cak Ukil lagi haji. Lagi ibadah haji." Terus wonge ngomong, "Sampean kok gak melok?" Bukannya apa-apa ya. Ikan haji ya kudu ngopi. Ya mungkin lek ngopi Cak Ukil biasa man nang omah ta. Tak susul ayo ngopi. Tapi ikan haji. Ya mungkin lek dijak amin. Melok aku. Tapi kan Cak Ukil kadang lek ngopi iki wis nanggon terus WA. Man Rinio ngopi. Dalek aku di WA wonge wis posisi nang kono piye? Man Rinio haji. Ya koyo ngopi ngono ku mungkin aku marani kopine iya sih dibayari, tapi kan ongkosnya nang dalan gak.